Bergi kepareng ngaturaken pripun wonten tarik kucing Candra Mawa. Ya. Ya iki. Was. DPLS audio profesional dipun sekucuk dening para kanca-kanca YouTuber. Lalu kanca-kanca pedagang Tulung Egung wonten sonten niku. Wow. Wow. Kok. Woi. Hoi. Ojo kaya mangkono. Kene iki bocah kene iki sik awas. Iya. Piye? Iya. Hei. Up. Yo iki sar SKK lho Dik. SKK ki siji karo kancane. Iya, minume dipersiapne. Iya. Oh. Gambara ing Hari Laksono iki man. Iya. Bos. Sak jos.
Pak Komi. Ayo, gantian. Inilah saudaraku Ketuk Wijaya. Ayo lo tuh. Yuk, himpe. Iya. Iya. Bodo arep ngendi iki? Kira arep ngendi, Ron? Kaya ngene man kaya ngene hop ayo aku penak man. Aku wis turu man. Iki tengeri aku ki wis rasa iya. Wis suwe ora kaya mangkene iki terus. Penane. Yo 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 yo. Oh iya. Ayo. Pas praye turu lho man. Ya kita wis penak. Iya. Pisan sira ora ngandel. Hey, ho, hey, ho, hey. Yo. Yo cacale. Iki lo. Enake jauh paitan man. Paitan. Sing legi ora enek. Sing legi ora ono. Bocah-bocah ki wis kena kencing manis kabeh. La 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 la. Lo ngengkel lo man. Ngengkel man. Ai. Raga wis tuwa to. Raga tuwa jiwa tuwa. Jiwane ya tuwa. Oke. Ini sapa? Yori. Sapa? Koiri. Ayo maju ger. Ayo. Kucing. Ayo. Aku penak man. Rompi. Iki gilirane. Ayo maju le, ayo. Gilirane. Koiri, ayo Ri. Mas Koiri ya. Iki gilirane sampean. Agus, pikir Agus. Agus metu ada di sini, Dik. Lungguh ger. Iki wis gilirane. Mas Koiri ya. Ganti tenaga muda. Tenaga tua padha minggir. Senajan tua panggah tua, Mas. Ya. Gantos Dik. Ayo. Jos. Iya. Ayo Mas Koiri. Los. Masuk Tris. Hop, talon sayang. Jamu paitan. Jamune paitan. Bocah kene iki lho. Ayo lo. Sopo sing nyonyor? Anu prayit. Aja kaya ngono to. Sing ngeyel. Prayit. Prayit aku kok piye to ngene. Iya. Lo. Ya. Nah. Ayo. Aku aja dikukuhkan ya. Ayo. Yo, Mahisa budaya. Rambake. Tetep gurih, tetep garing. Rambake
Mbake musimnya panas lho, Tut. Iya, masuk. Guyi lho, Tut. Wayahe goreng. Gurih, iki wayahe goreng ini, Tut. Ayo. Oh. Ah, Jos. Oh iya. La. Aku penak Mas Sutris. oh jadi. Oh. Aku tak turu Mas ya. Mip ta. Piye kowe iki? Op. Yo. Iya. Iya. Op. Iya. Yo. Jaluke panoragan Mas Koiri. Ayo pinang kono, dipinangkani. Op. Ayo mae. Bakule kerupuk lotot iki, Tut. Dan Wayahe goreng. wayahe goreng. Ada Ayo, kene. Ayo. Ayo. Iya gone ya disawerno. Ya gone. Aja sing jaran tok. Iya. Usa. Lo. He. Lo. He. Yo. Ayo. Sing ngegong sapa Mas Sutris? Sing ngendang Mas Koiri. Ayo lo Mbak Latifah, iki wis wancine. Mbak Latifah wayahmu nyoh. Loro ati loro Mas Kirun ditayubke. Iki jale Mas Andi. Ya. Ditayubke dipenakke sing kepuenak ayo. Oh ya ora lara to kok ping loro iki. Lara, iki kok malah ngombe es teh, nyerang es teh. Pisane wis gletak ngene iki lho. Kandhani Kok kok. meneh loro. Pak Yit. Ayo lo. Goyangane lo Masun. Ya iki sing SKK sak tulung eket. Halo Mas Andi, dikepenake. Kurang opo. Mas Gendut. Ora bareng Dandi. Kurang opo. Aku iki gone tresno. Ning nyatane sliramu ngarani.
sliramu ketatu kena ngopo? Bojone, bojone. Ayo, bablaske tayung, Mas Andi. Ya iki lara ati. Bola bali mbok ojo larani ati. Yo. Ayo lho. Monggo-monggo ingkang sampun pikantuk sampur kula atur enggal jumeneng. Monggo. Yo. Bali aja nglarani ati. Aku ora bakalan lara ati. Maesa. Oh. Ayo kau. Ayo. Ya. Pengen penak tenan bocah iki saja wis kepenak tenan iki.
Ayo lo wangsine iki wangsine aku diterke Bali yo Mang. Aku nyuwun terno Bali maneh. Dari para sutresna budaya. Awri kekelewan sampun kita aturaken mangkepun wonten tari kucing Candromawa. Wonten Mas Hun Mas Andi dan juga kawan-kawan. Salajengipun niki mangke uga wonten tari rampok singa bareng tandingipun. Pramila sampun kesasa kundur sumangga sapanjenipun pirsani tari rampok singa bareng tanding. Dan suka sekali aku. Kayak gini aku banyak suka sekali. Oh.